Kita sambut bintang tamu kita. Iya. Bocah kene baik, anaknya kaki tarwan. Sing lo bener lor, sing beluk wong lo bener kidul. Sapa maning arep duduk kacungawi? Yo panjake padang kerem, sing pada merem kon pada mingkem. Penyuling bare pengembang anak nyiratem. Ayo nang. Parkir gambar batu jalan pisan kaya kaca ini heran di mama heran di tuan rumah dewe kayak trio macan kelambini. Assalamualaikum Bapak Dalang Rizmanto. Waalaikumsalam. Bintang tamu dari mana? Lah, bintang tamu saking Mama Ajem memisahnya. Putra dari Bapak Tarwan. Itu paling ganteng. Wah, kalau bener. Yang ganteng yuk. Gantengnya semua. Nublesaknya kayak ngapa? Ganteng kalau anak padasan. Tujuannya? Saya lapor pajak kok. Bisa tenabung. Wis njon nuli nek ya. Biasa ngkerak-ngkerak. Semenom tua tangguh. Jare pun jaluk apa? Iya, iya. Mama Eneli, Mimi Wasirongo, Saring Mama Etori, Sing dia kapal miring, Mas Oo, Mama Eita, Najam bilang nama. Nama asli sangat. Masih yang geralali tambah lawas gula kelingan. Sana jana geniangan. Nanging batin selawas bapak asmuni pun tingsi. Minangkane bekas tuan rumah paling emang. Mantep temen. Sederenge kula senggrama sekul pinanjung toya sesiraping bermastra gancang kula priyo ambak teke priyo gian ingkang kados pundi rayi. Ayo jar jelas kenjar singkat padat mudah dimengerti jangan banyak baca baci. Aja melang mamane gecangkemi umak kumik terus. Buka dalam ingkang kula sangge bendi ingkang kula suwun kula rawuh mriki seperkawis kali perkawis seperkawis kula lambat mboten pinanggih kula ngaturaken silaturahmi anjang sono kali panjenengan kula tambirai kali perkawis
mungkin panjenengan sampun kuning tujuane Kakang Semar wau. Mamae Awi, Mimi Awi, najan dilali-lali masih yang gerola lali Bapak Ahmad, sesekutuan rumah sing Bekasi, Awi bine Edi. Tujuane Kakang Semar badhe mangkat haji, badhe mangkat dateng tanah suci Mekah. Benang nekek Jember. Ular jeduk arep lunga haji. Si Glembo pengen dibeluk kaji. Ya wong sejen gak pada mesem pada gemuyu. Boromaning kuat kanggo lunga haji, kanggo mangan bayi sedinane. Pengen mangan esuk, pengen mangan sore, ngoleti sore. Pengen mangan esuk, ngoleti esuk. Kadang-kadang sering beli nemu sega manganing galdinane ku sega king sing wis buluken. Kader umae usuke wis padha mletus gak beli kuat-kuat dangdan. Lawange padha karo lawange umae pembonyang ana remote. Bakal kena angin ku bisa melongo deyak kreot. Bapak Asmoni Buningsi Minang kali bekas tuan rumah dewek. Najan dilali-lali masih yang gerora lali Bapak Asmoni Buningsi Minang kali bekas tuan rumah sing duwe pandu sing cangkru aja lok lamun. Lunga haji paling-paling Cemar ku duwite oling rampok. Paling-paling korupsi adol raskin berasa wong miskin. Paling-paling duwite lagi wingi tas adol daging korban rupane. Aturannya dibagiakan mau digeges dewek. Parangga. Pengadilan perintah datang. Kulipaing dewek. Yang permesti jagat nata yang kengen gagalakan tujuannya Kakang Semar karena Kakang Semar iki duwe nama Sang Hyang sedulur tuhane Rama Bathara Guru. Kenang apa sih iki
arep munggah haji. Mamae Awi, Mimi Awi, sareng Bapak Amat sesepuhan rumah sing Bekasi. Nok dinda amah sasing cekarang dewe aja nok lamun berarti kakang Semar niki gawe coreng nurunaken derajate kolipaing dewa. Sing dimaksud nurunaken derajate kolipaing dewa pripun? Sing pengen sang yang kelawan ajaran yang Nabi niki selalu bertentangan, selalu musuhan, selalu bentrok. Sejarah sang yang menang pernah musuhan kelawan Nabi Sulaiman. Rama Bathara Guru pernah musuhan kelawan Nabi Isa. Bener. Jadi sang yang karo Nabi kelangka akure. Bakal lakon sandiwarane mah pucuk umun. Karo Sunan Kalijaga. Langka-langka akure bentrok mawon. Golongan Telaga Herang karo golongan Cirebon. Nyapa lo yang sering nonton sandiwara? Maaf Arya Arjuna, baka jare-jare mengkonon aja gerak dipercaya 100%. Singaran kabar iki mungkin kabur. Sarang bos popi nada etbi mama Nelly mimi masih rongo kang aja sablon sing dua video shooting minangkani tuan rumah minangkani mama Randi sang mimi Randi sing dua pandu sing cakru aja loh bangun. Sebab kita manusia, wong seneng beli kurang pengalem, wong sengit beli kurang penganggit. Wis biasa baka manusia dititipi panganan mah kadang-kadang disuda, tapi baka dititipi omong kadang-kadang ditambah. Sampian uning ning sejarah sang yang menang kelawan Nabi Sulaiman. Dereng uning ya maulane aja gerak dipastikan kudu bisa dipertanggung jawab pak. Sebenarnya sang yang menang dia ora bentrok ora musuhan lawan Nabi Sulaiman, padahal sang yang menang iwal kepengen weruh srening Nabi Sulaiman. Bisa weruh bahasa neng sato bahasa neng jin setan merkayangan. Yen duwe agem-agem arane agem-agem apa, yen duwe ilmu-ilmu apa. Sang yang menang duwe talukan arane jin sahal. Ya maklum jin waktu ning kono jin sahal duweni katresnan marang Ratu Bilqis garwane Nabi Sulaiman. Bapas puni puning si minangkani bekas tuan rumah dewek mama Etori sarang mimi Rasto Mas Oo Ekdi emanan sayang. Sreneng jin sahar ora mampu ngadepi Nabi Sulaiman, jadi geweke gawe akal priwe carane supaya Nabi Sulaiman bentrok lawan sang yang menang.
Uga kepindune Rama Betara guru pernah musuhan kelawan jeng Nabi Isa. Dudu Nabi Isa kang ngajak musuhan, Rama guru sing anak nalurugan sing ngajak musuhan kelawan jeng Nabi Isa. Waktu ning lakon Wisnu sabda guru ning Bani Israil kepengen nyesep ilmu ning jeng Nabi Isa. Rupane Rama Betara guru ngerasa tersinggung. Akhirnya anak serangan ning Bani Israil. Telagane wong Bani Israil diracun ning Rama Betara guru. Supaya wong Bani Israil minum banyune telaga mau pada sirna pada keracunan. Tapi wong bener ketengar, wong salah ketarah. Jeng Nabi Isa kang lagi nglakoni salat nganggone sorban. Rama guru ning awang-awang disangka Nabi Isa duwe tangan papat. Jadi ning kono Rama Betara guru bisa nyipta tangan papat, akhirnya kesitu beli bisa mulih bisa loro maning. Mulane Rama guru duwe tangan papat asale sing kono. Mama Ita minangkane sing duwe ujung kulon dewe. Mama Ita sing duwe ujung kulon sampun sok ngam. Jeng Nabi Isa lagi ngelakoni sholat ndasi dijenggungi kelawan suku Rama Betara guru. Molane ge kesiku Rama Betara guru sikile malang ngerasa panas melayu nginum banyu telaga kang wis diracun dewek. Senjata makan tuan diracun dewek diinum dewek. Molane Rama guru gulune geseng. Ngelonane ku manyak. Bili ngeloni Mama guru. Kulihat walau kana muron. Berbicara dengan sebenar-benarnya walaupun itu pahit-pahit. Kepercayaan masing-masing rayi. Kepercayaan yang manusia lima. Hindu, Buddha, Kristen Katolik, Kristen Protestan, agama Islam. Tapi kebagus kabe langkah sing blesa tergantung kita sing amalaken. Kadher ketujuane siji marang Gusti Kang Kuasa. Senajan wong Islam bakal tinggal aku beli bener apa jaminan swarga. Tergantung kita sing amalaken. Tergantung kita sing lakonake. Bos kopi nada minangkane sing ditembangi sing bayari minangkane mamat tuan rumah. Minangkane papai randi mimi randi. Minangka kang aja sablon sing de video shooting. Aja lali selawase. Kadang kalae bapane agama Islam, anake agama Kristen ake. Kadang-kadang lagi nome agama Kristen barang tua manjing Islam pirang-pirang lakum binukum waliyadi. Agama bisa dipaksakan, kepercayaan bisa dipaksakan. Agama sampeyan kanggo sampeyan, agama isun ya kanggo isun. Ngajak bisa tapi beli kena maksa. Dados panjenengan condong teng pundi? Napa sampeyan pro ning Kakang Semar? Ari si Kakang si keder menes apa? Menes apa? Lamun sampeyan arep gagalaken Kakang Semar kula embutaken ya. Lamun sampeyan dibales omong ning Kakang Semar. Isu arep lunga haji sampeyan ngerasa modali, ngerasa nyumbang ning Kakang Semar. Ngerasa ngongkosi ning Kakang Semar. Mboten raket.
ora nyili, ora nyelang, ora boling sampeyan. Rugi apa sampeyan? Beli terimane ning Gareng, beli terimane ning Bagong. Apa pantas sampeyan majikan dilawan ning panakawan? Nafsu beli metu kunyuk. Kang Jayangat sing duwe pandar tarlin najan dilali-lali masih anggar lali sing duwe pandu sing cangkrung kelingan kenane mami mamae ita aja luwok lamun Jar wis aja kangen ngomong Jar. Bakal ngomong karo kesine memang semenyangak. Nolane mama paling enek bakal deleng wong ireng. Paling buah. Dompet ilangin seminggu masih dieling-eling, Mbak. Aja kartu tukang gong bakal ngomong ulami setengah menit kaplok kaplok ke aduh Kang Jala kula ngomong di roris bagian bon ayo mangkat nuju ning karang tumenitis perintah singkoli paing dewa kudilak senakda Permulaan masyarakat kula naati perintah saking kolipain dewa yen kakang Semar gagal tujuan ya benar jene Harjuna makat terserah sampeyan rai sekedar kula ngemutaken yen ketampi yen boten katampi ujar yang kono ayo jar mangkat jar Bapak Asmuni Beningsih Minangkane bekas tuan rumah sing paling eman Mamae Ita sing di ujung kulon Mamae Randi Mimi Randi Minangkane tuan rumah Minangka kang ajo sablon demet sing duwe video shooting aja lali aja lali mas lawas nok dinda sarang aa maesa kong cikarang dire mamae awi mimi awi bapak amat sesebut tuan rumah sing bekasi dewe sing dua pandu wong cangkrong sing dua pandu sing cangkrong dewek sarang mamae tori sing dua kapal miring mimi rastok aja no namun bos Pepi Nada sing bayari minangkan mama tuan rumah sing ireng akan minangkan Kang Jaya dewe sing dua bandar tarling sing dua pandu sing sangku aja lupa emlas tindaknya ngarjuna nitir atau manik sesarangan kalian ingkang rama guru diiringin benteng-benteng amarta uga korawastina samya golong
ngancik dateng setengah margi hari margi niki dalan dadak sekala jagat nganti blepeteng sesijar kinaksinan jagat madam sekawan bebet erawati cahaya kuwungku dicale pepeteng wonten raja ponggawa gagah perkasa gedewok mata tuhu wangi malang pupu gasir simbar dadari lamben jebir yen ngendika iler ting grawis mamae ita menang kana sing bojong kulon sareng mamae tori sing dia kapal miring ajan namun anjuk ing buntala jejogedan jejingkelakan nanjak nanjak ke dia si mausul sekarukir magan bar waktu belan pisan kaya kaca belan pisan maka ya kaca ait iya woi berhenti ngajang dalai kaga nagyong bang suma bapak asmon sarang ibu ning siya kedik minang kali bekas tuan rumah dewe teman-teman sayang sing duwe pandu minang kali sing cangkrong dewe teman lan sayang mamae tori sing duwe kapal diri alon alon kerangunan tiga salona salah jalan mas oo mak pinginan kayung sore pada nyesuk kayak katon masa liwatku masa liwatku tunggak jati mimpi sarean kagak nyandang kaya ngapa ketengar mamang saburuna mamang saburuna mama ita sing duwe ujung kulon bar mata megare mas oi gare ning telak sokan palingan mas nami dete palingan kenang dete nok dinda aa mahesa aja lali masalah was berhenti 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 bapak asmoni puningsi minangkane bekas tuan rumah dewek aja lok di gadeng amun jangan suka makan ketimun ketimun banyak ketahnya jangan suka pengajo sablon duduk malam minang kana mamai randi sarang mimi randi ya pedi sing bayari minang kana mama ita sing duwe ujung kulon ya kunyuk ndak sejarah ditenet bon
ya untung remi pakem nganggo remi sarkam bane nganggo ban radi iyal samping jemping awas jar hati-hati anak pang iku jar anak berandalan rambutnya di pikok abang mama tari sing duwe kapal miring saya tukang kecil ya hari batur medhi pikok abang kun medhi pikok putih jambu walas kalimanan saya lawas selawas kula kelingan teja sulak sana jane wong becik sulaksana anyar tinemu raja ponggawa sapa ait ya lawan putih ning baitan Arjuna maaf pokat aku dianggap kurang sopan paham ning Arjuna ora paham sini apa wong bagus wong sing paling laris dhewe Bapak asmane Buningsi garwane pacare arep nggal plengguhkan bae semanjeneng gurine aku gak paham maka penditane kaya jenje langemaning pendita Darno takdir bisa dipungkir ngarani Darno aja Darno iku jalang Darno ku panjak yang ngemep bisa mana ya ngarani mama Darno swing sira tembak jala sutra lir parenda menelakan dia aku duduk raja aku duduk pimpinan aku dewa tapi dewa sing lekat catatane dewa kesimpar jenenganmu Pang bagus sudah manati. Pengaya dewa gak anas ngelakat catatannya. Ibarat panjak mesin kelambini ora seragam. Sin sejen dewa. Durung anak catatannya. Alon-alon keranginan. Bagenalon asal aja asal aja kedinginan ma kedinginan berhenti akan Arjuna apa maksud tujuan Arjuna sekedar aku harap ngelingah kena Arjuna aku ruh tujuanmu Arjuna iya Arjuna dipirinang seraya ning dewa kongkon gagal akan tujuan di Semar salah apa dosa apa Semar tujuan bagus pasu tadi aja lali munggah haji arep mangkatin tanah suci biaya ditanggung dewa kerugian apa dewa sarang paji nono masudi pengurus pepadi dewe sebenernya Arjuna kudu duwe rasa bangga kudu duwe syukuran duwe panakawan bisa lunga haji sing keceluki bagus kilangka maning wong pendawa mama ita sing duwe ujung kulon eling dening Pandawa artine panutaning dakwa dasar negara ya lima rukun Islam ya lima soko cende pembuangan duwe panakawan bisa lunga haji Arjuna artinya Arjuna apa? Arju ilahi rohman ya Robi
tapi manusia ngarep-ngarep ning rahmat Gusti Kang Kuasa. Tegesaken omong kang dingin. Janakan lagi nome. Jana suarga kakukula. Yen ngeli suarga tiruan kang dia melakukan kaya Arjuna, perbuatanane kaya Arjuna. Sinatria Wirotama ki yang bebelan ning wong kang lagi susah. Kenang apa Arjuna? Gampang dimonopoli, gampang diadu domba. Dirijine 11. Tangan-tangan dirijine 6, tangan kiwi dirijine 5. Rukun iman kelawan rukun Islam. Tunggak jati ning pesarean. Gerise pancaroba. Panca 5 roba waktu. Aja roba waktu Kang 5. Sejine durna. Dorokun dorong, naku nakal, yang borong-borong wong nakal. Siji. Bagenyandang kaya ngapa? Soka 5. Sokor andang ning omah pegaweane kaya kluyur, nuru bae kesalahan ning batur. Loro. Ketengar mangsa urung mama ita. Sing duwe ujung kulon dewe jare ene le singin mewayang kacor langka-langka kiyang nyocor apa maning baka ana usum pemilihan ana usum pencalonan ning calon kiyang pengen nyaplok wis warep ngali ning calon seje ne hanya wong yang ngerasani wong yang lamun lak wong kunyuk iya ndak mamane ku bebek nyocor bapak asmoni puningsi bekas tuan rumah dewek dianggepe ku mamane ku makelar perang saja dianggepe mamane ku yoker bisa mani mene ku koyer ku bonyang sing sikile anak yang selek jar apa nurut ning mama apa percaya ning dewa kesimpar nurut ning mama guru masa diandela omongan ira kunyuk kader dewa ke dewa kesimpar dewa langka catatane nyimpang kalau tidak nyimpang kalau tidak minggir dinakin jamkin bakal ti punyok nyam cungur dicuek sambil akasakanya kunyuk sambil getihin iwan-iwan ya wak mengenangani rama guru nyimpang awakmu niat kang wis membulat dekat kang wis membaca ora luntur dening pitutur ora pasah dening piwara yen awakmu ngalang-alangi berarti pengen mati keris pancaro balang kewerangkane gembungi rasin dari merangkane bagus ya Arjuna yen awakmu tak dambek lawan ucapan bri mempan tak dambek lawan tenaga sepisan bangabura tindo palamarta telu rekan daya aja gerak nuju ning tumaritis damai semar ayo adep panah gue dingin dewa kesimpar najan mati korban jiwa ikhlas bela kebenaran bela agama bela tanah lahir suarga jaminan ayo ekor mesti hanya bayar pegawian dan cangcut kang kaliwanda bang-bang bang-bang aswati ay bang-bang aswatama bulan non mame aji menang karo menang bang aji serat jiwa aji lampa lumbu di watak keracak wajak alung bata wening songkom makuta geni di gubang seret dewa kesimpar tebas di janggane sandiga Mama, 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 mama
kie. Sampai kecot LKPE tetap bukti Iwak Payet Mayo Terima kasih Mas Pengendang. Kendange wis ngramat puni langka sing nabu. Hai katon klop-klop lambine bae. Biasa bang benglang metu gamelan diberhentiaken. Ngerti benglang? Pengobeng pada ilang. Bayangin tak busuk dari gelap dong siram golok setan nih Citra Yuda, Citra Wijit, Citra Ksa, Citra Ksi, Citra Boma, Citran, Citran KB maju kumpul di badut tangguh seningan perang menghormati bapak tuan rumah, ibu tuan rumah supaya ajeng lamun perang jalan sindene aja jalan-jalan bokat keblosok tuli panjaknya segerame ya kabar sering ditanggap yang lo bener didul ya suge mangannya karo ayam geng aa wivin nok wasio kan bisa pun lagu ini pun dengan judul lagu iya cinta ning lambunan yang terakhir saking mimi aja mamai awi sing duwe bekasi duduk-duduk awi bocakun duduk kami sebut lagu ini pun dengan judul lagu jodoh gantung lagu deh maka sami-sami bidangan jodos saban bengi batin kesiksa kesiksa mikir cinta hubungan dibeli minyong tua sungguh benan bertahun-tahun kabinet terkatung-katung
pakion singarane jodoh gantung oli demenan ora kena kawinan yen mayat turu ya dewek dewekan cuma bisa ngambung bitine ora bisa gadis sijine saban bengi batin kesiksa kesiksa mikir cinta hubungan tunggu bertahun-tahun kawin terkatung-katung apa kira singarani jodoh gantung oli demenan nang kawin wayat turu ya dewek-dewekan cuma bisa ngambung pipine ora bisa dadi jodone saban bengi batin kesiksa kesiksa mikir cinta hubungan diblolihi di wong tua najan pada demene ngakune kan kudu mawas diri bila laki kakang wis kue rabu nah cuma hayalan cinta mong ning lamunan semacam saling cinta nanging ora kuasa terhalang dosa yang cinta sing sejati di kudu memiliki kudu saling ngerteni langkah sing tersakiti yang lagi kangen pula dolan karo keluarga modal silaturahmi nambani kangen ngati tapi tolong kakak aja nengeraku buka tangku pada putar paku najan pada demene angel bilang aku mawas diri bila dua laki kakak wis dua rabi beli sopan joget di dhuwur kotak bocah pendek cungkure pengsek mambu tembelek kadir kepegawaiannya ku baka balik mengumak ku main dingdong sampai bapaknya mati bayaran 300.000 bakal lorisan min mani ribun mama betung pindahkan aja celingak celinguk aja ambakannya bang ini kotak jambi-jambi dingin bang
Waduh kelucut mama. Aja diusapi muat basah. Aping-aping nyeng-nyeng-nyeng lebet minyak kapaci. Aos, aos. Betik lirik-lirik becok lorok-lorok. Bulu kukus bul paula ilang tikus metune ula. Gulang-guling dewekan baik. Ailah buya. Gebok larase. Gamelan ngembrak-ngembrak ora ditatap sepriwe. Coba nanya ke gamelan di selok kanan tadi tatap Semarang mengetan gamelan deh. Maju bang. Maju. Maju terus pantang mundur. Tipis gamelan nanya ga sebut mama tuan rumah gamelan lamat lama papa tuan rumahnya sarang ibu tuan rumahnya kedip minangkane mama Randi Mimie Randi sebut sedulur dewek Mas Yodi Mama Kaji Nyono minyangka pengurus pepadi kula sedayas para seniman Mas Yodi Pak Haji Nono sarang pasu tadi pengurus pepadi dewek jadi dalang kuana bapak mbok Bunda Raka menangkane masing bayari mamae ita sing ujung pulongon sarang bapak Asmon ibu neng si minatane bekas tuan rumah aja lo ngamun Bunda Raka sing duwe pandi minangkane sing cangkruk aja lo ngamun pasu tadi Pak Haji Nono disoti pengurus pepadi deh anjir kisah dingin terus bang mamai ahli mimi ya ahli sesebut tuan rumah sing bekas mama ita sing buang jungkulon teman lan saya pendera kangen si tadi Pak Haji Nono Mas Yodi ya tadi memangkan pengurus papa di dewe nonton di lali-lali masih yang berora lali kampus Bapak Asmon Ibu Ningsi minangkane bekas tuan rumah tangan jasa blon sehingga pijua sopi majalok lapun minangkane tuan rumah dewe tangan jasa blongon minangkane papa Randi mini Randi kelingan kena emane ayo basah jambi-jambi sang ini gabang bakat turu aja keblek
kun mah baka turu, baka durung jam rolas awan, durung tangi. Mama ita aja lok lamun. Baka bengi ngancolong. Bakane organ, kiyong sawer ning penyanyi organ. Ekor wis tinggal. Brutugan majune. Mimi rasto ekedi. Sapa lor, sapa kidul, sapa wetan, sapa kulon? Apung wakul buaya mangap maju. Punderak kang najan dilali-lali. Masih yang gelora lali tambah lawas kula keli. Sareng mama etoria kedik sing duwe kapal miring aja lali selawase. Mama etori sing duwe kapal miring mimi rasto mas oo ekedi. Hey ha, hey ha. Sing duwe pandu sing cangkrung, sing duwe pandu sing cangkrung. Masih tadi Pak Haji Nono masih ada kaki orang pada pengurus Pak Haji Dewet. Kemana uang seduluran ketumbar mungkin mincukan sambat-sambat terhati. Telinga lima kak ini mama itangan menangkan sing di ujung kulon dewe aja lali selawase. Penderak kangen sarang bapak asmuni pun ningsi bekas tuan rumah aja lukamun. Sing duwe pandu sing cangkrung sing dua pandu sing cangkrung bang irang mani irang melunya bang masing kadon lenake masing lakon. Hai pasu tadi Pak Haji Nono masa itu menangkan pengurus papa di dewek manai awi mimi awi sesebut tuan rumah. Bala sutra malir parenda yang bagus sudah mana hati tanpa nyandang warna rupa katon pantas bisa warna mampus tua. Seminggu masih kelingan seminggu masih kelingan
kelawan jatining pesarean bagi nyandang kaya ngapa ketengar mangsa hulungan.